Ajenak tunggul tumanina kadia weru maring awakmu benda kang agung unine nganti ambal kang kapitu ngartelakaken saking kang masraden anu Sukarta Jaya Diningrat badhe nyukani tugas kang agung dangdana ingkang pratno cancut ing taliwanda sering sing perkancing cariket pagariket kadia manuk sikatan anyam berwalang kebat sukat limbianan ayo maju ing medan berang pengen jabur. Kira gambar waktu welan pesan kayak kaca mama piola welan pesan makan kaca ayo kak seorang esing rame-rame iya Oh,
noke noke sarang noke keting paling sayang sarang mawa piyolae cendek pembuangan dikisakin janji kami sampir orang penyelaman dikari dirunjang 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 bangsa wong dirunjang bangsa wadia mengalai silapan parani banyo silapan parani banyo. Mama biola kabayari terus mama biola mama biola kanyak sene lawak-lawak pada ember duwe anak soalnya ember wajah suruh ramat mari hukuna kocok goreng belum bangun si cici patung si cici dan siji kang goreng epok saya lanjut lagu-lagu lanjut ngormati tuan rumano ngormati bapak viola mame bilgis rombongan khusus kanggo mame olia lagune sarung ilang kanggo bos katul disambung karo tetep demen disambung garet bumi mangga aturaken lagune ana sarung ilang mame viola. Kau mau palura, mimpi lura. Sini warung film. Mama Piola.
kalian kulakenanya ngerti baik padane kasih wajah beripasane sarung ilang nado kakang sintet sayang kesintangan masih minteni mama piola sudah ingat pulang jika waktu ora lali kula pengen jadi siji sampe ngendi yeah.
dodok dewe kayang pikir melayang nok dia kelingan nok dia tangisan rindu warahmatullahi taala wabarakatuh. Permios.